Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Konco-konco dinten niki, ayo belajar basa Jawa karo Ustazah nggih. Nah, dinten niki ayo sareng-sareng nembang lagu judule Jenengku. Ayo nembang bareng-bareng yuk. Siji loro telu jenengku Rini, aku kelas siji, aku duwe konco Sita Agung Deni. Hore hore sekolah irada, atiku seneng koncoku akeh. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.